nandhang dosa alit sakit ageng dumugi ning pecah. Sinten ingkang kepareng murba masisa dhumateng Paduka kula? Namung Paduka Koko Prabu. Lah talah. Kejaran penampa munduran kula nandhang dosa siadi ngaturake pati urip. Ana binicara sak galak-galakaning Sardula kaya ora kuwa mangsa marang sutane dewi. Apa maneh tumarap panjenengan ingsun marang Yayi Patih? Kaya siap akeh hambek maliman-maning karaton. Karana sapa to ingkang kawogan babadi rungkut ngomboni peteng jum gumbul ruwet amung kajaba Yayi Patih Nagabandha. Kawula nuwun inggih. Sakelangkung bingah raos sing manah diniri Paduka kinajak sasamining adasi. Namung kanggen kula marang rasa Paduka ingkang sinuwun kepareng kula cumadong dawuh. Menggah menapa ingkang dados wigatosing pahamaning dinten menika. Patih Nagabandha. Nadyan akeh para nara-praja ingkang sakepa sisih gumalane saprangkul jejenggoti. Nanging kaya tanara kang pantes ingsun kanthi wawan pangendikan namung kajaba sira Yayi awit kang saka iku. Ora dikapurung ayo ingsun babari wigati ning pahaman dina iki. Hanjrah ingkang puspita warum. Kasiliring samirana Kanda